Kula nuwun, kula nuwun. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng awita dencengan blegek kekugek sadulita mel ora kanthi kanyono-nyono lah kok iki eneng priyagung wah sing munggah ana ing pendhapa padukuhan mongko miyak saking kawulaku sing padha seba ning padukuhan nala gareng dalem Pak apa iki kancamu dolan apa piye oh aku kok kancane dolan kok ratu sandangane sugih kaya ngono kuwi sing biasane sok srawung karo ratu-ratu sabrang ki Bagong. Takonono Bagong kuwi. Bagong kowe iki kancamu apa dudu to, Le? Oh cah edan ora. Bagong kuwi gugah kuwi. Wer. Kowe iki mah turu iki ngopo? Aku ki nek jejer iki males e. Ora gek limbukan. Wah, apa-apa kok limbukan ora. Jagongan ro piyagung ki kaya rasane ki ora nyambung. Kono ku sing diomongke negara, aku sing tak omongke ming bangsa lelakon ning desa kanggo nek nyaut malah kleru. Bagong iki kancamu du. Lho. Kok mrene kowe, Jo? Jo sapa? Oh, Udu ndeng Udu. Udu kae rambuté abang kok kancaku kae. Ngawur ora. Iki wis ora disemir iki. Petruk iki kancamu dudu sanes. Ora tau duwe kanca kaya ngoten. Timbali mawon Pak Wigatosena napa? Niki ketoke kok kaya Nalindra. Iki kayane Nalindra Sabrang. Sinuwun. Sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika sinten? Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestungkara. Walah dalah. Aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe Semar. Merga derajatmu pancen bener. Jumbuh karo kondangmu yen to kowe derajating Panakawan. Nggih, pancen kula menika namung batur. Kula menika namung Panakawan. Ya. Mula aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe. Sabab ala tanpa rupa aku kuwi ratu. Nalindra. Ya. Saking pundi sinuwun? Saka negara ing Pageralun. Saking negara Pageralun. Ya. Jejulukipun aku Prabu Gendra Swaropati. Prabu Gendra Swaropati. Ya, pancen bener. Apa bener kowe ingkang aran Semar? Nggih ning kaya ngeten niki sing jeneng Semar. Lah pripun to?
Kok sajake sampeyan tambuh kalih Semar Badranaya. Walah dalah gugu karepe dhewe. Ora jumbuh karo kondange. Persasat jagatingan kebrebeken marang ngumandanging Semar Badranaya. Wah, tak kira rasananing para kawula akeh kang padha ngrasani marang Semar Badranaya. Semar ki wujuding ratu, sak ora-orane nayakaning Nalendra. Lah kok jebul mung wujuding Panakawan, Gedibal, mung wujude kawula cilik. Mancen bener kula menika wujudipun namung kawula cilik. Yen ngono cocok karo ngumandangi. Kowe wong pinter, kowe wong wasis, kowe wong sing digdaya. Buktenake para Nalendra kang padha rawuh ana ing papan kene. Ketitik kowe lenggah ning pendhapa sineba para Nalendra nitik kalawan agemane. Sampun ngantos ngaten menika bendara-bendara kula. Lho. Bendara-bendaramu nggih. Sing lenggah wonten wingking kula menika Sinuwun Puntadewa. Wah, Sinuwun Puntadewa. Nalendra Ngamarta leres. Sing endi piyayine? Sinuwun Puntadewa kok mripate ambane ra jamak-jamak. Bagong kok keprok watu ndasmu kowe. Sinuwun Puntadewa kok kowe ngacung to, Gong. Ayo ben kaya gleleng. Sinuwun Puntadewa lenggah ning kene kok kowe ngacung lek dukani. Ora apa-apa, Bagong. Kowe ngaku Puntadewa ya ora apa-apa. Kowe ndek nada cerewet. Sing duwe jeneng kowe diakoni ra apa-apa kok. Ingkang wenggah wonten wingking mriku. Wah. Sing ning mburi kuwi. Inggih. Menika Sinuwun Puntadewa Nalendra Ngamarta niku bendara kula. Lah niki Ndara Janaka. Niki nggih bendara ingkang lenggah wonten wingking sampeyan nginggil jumeneng nika Ndara Werkudara. Sing wingking sampeyan saged niku Sinuwun Ndarawati, wingking sampeyan melih menika Prabu Baladewa. Wah, lah dalah ora kowe iki Semar ki madheg dukun apa piye? Kok madheg dukun pripun? Lah nyatane akeh para ratu-ratu sing padha rawuh ning Karang Kadempel. Buktine mesti padha njaluk pesugihan, njaluk arisan, njaluk kadigdayan marang kowe. Nuwun sewu. Sampeyan ampun ngawur. Ndara-ndara kula Pandhawa niku mboten kaya ratu-ratu sabrang kaya sampeyan. Nek sampeyan dadi Nalendra, wis wegah cerak karo kawula, wis wegah caket karo para kawula niku wis lumrah. Ning nek Nalendra tanah Jawi, Sinuwun Puntadewa, Sinuwun Kresna, Sinuwun Baladewa niku arepa wis dadi ratu ning isih kelingan karo sing nyoblos biyen, ngoten. Dadi tetep terjak enten masyarakat cilik ngene iki tetep disambangi, tetep dicaketi. Ora kaya sampeyan kula ngerti watak sampeyan niku nek wong sabrang niku le apik niku nek lagi magang. Niku janjine kaya dara kekalangan, muluk dure ra jamak-jamak. Ning nek pun dadi ya ditagih mesti mblenjani niku adat sing saben kaya ngono kuwi. Wah, wah edan. Kowe mbatang apa sing dadi uripku ning negaraku lah kok cocok. Lah rak tenan ta. Wis ketok kok sampeyan niku ratu sing bentuke kaya ngoten niku lho kowe sapal mesti watake angkara budine Candala nuwun sewu lho. Ora tau ngerti karo sing bibit kawit. Lah niku eleke enten mriku niku. Pun sakniki sampeyan ajeng napa? Rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun ajeng pripun kula tak nyuwun priksa. Nek kepareng kula badhe midhangetaken sabdanipun Sinuwun Prabu Gendra Suropati. Iki ngene Semar. Malah kepasang Yogya katuju ngene praptaku ning Karang Kadempel iso ketemu kalawan Semar Badranaya. Ngerti yo? Yen to negaraku iki ketaman pegebluk. Negara Pagaralun iki ketaman pegebluk. Akeh kang padha tekaning pati, esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko wis ora kurang-kurang nggonmu ngrawake para Brahmana Winasih Sewa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandene ing tak tindakake gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang prayoga aku nglakoni sarenaritis sesemek ron Rajamala abebantal bata sarimbak. Nalika semana aku entuk sasmitaning dewa
negaraku iso waluya nirmala temajati jati temah mulya yen to kerawuhan Semar Badranaya. Wah, lehku goleki papan dunungmu nganti kekalangan Malaya jagat iki persasat wis kemput tak ubengi. Tinemune wujute amung padukuhan Karang Kadempel. Ah, mula Kang Saka kuwi Semar. Praptaku ana ing Karang Kadempel iki, aku njaluk lilaning atimu, ayo tak boyong marang negaraku Pageralun. Ora ketek amung telung kedheping netra, kowe lenggao sawetara ana ing Pageralun supaya dadi sarana waluyaning negaraku saka nggone padha nandhang pagebluk mau Semar. Kula, yo. Meng kaya ngene kok. Dadi jamu iso marai ilang pagebluk. Wis, ora usah dadak kowe kuwatir. Yen kowe gelem tak boyong, kowe njaluk apa? Tekan negara Pageralun omahmu ora kaya ngene iki. Yen perlu tak riasake omah loji. Yen butuh titian kowe ngaranana titian kereta kencana tinarik kuda 8 bakal tak cawisake. Kowe ngerti ora? Prabu Gendra Suropati kuwi wong sugih mblegedhu ratu ingkang bandaku seprapat jagat dhewe. Mula yen to nuruti marang apa sing dadi penjalukmu, ora bakal entek bandaku kowe kandha. Omahmu iki dimbrokke, kowe pindah ning negaraku tak wenehi omah sing luwih apik. Pendopo jaluk pira gedene? Sakane njaluk pirang inci mesti bakal tak turuti. Yen perlu kowe duwe kulawarga gawanen mrono kabeh. Sak anak-anakmu gawanen tak yasake omah kabeh. Lho, Mbak. Iki ngapa igong ora? Wah, ya iki anu apa jenenge iki harapan yang betul-betul cemerlang iki. Harapan gelem bangane nang kene. Omahmu isih apik, omahe Petro isih apik, omahku wis dose. Kula bali digrobyok Satpol PP. Kon pindah rono. Ayo saking dene ora tok upakara omahe sing lengenahi bapak kok. Awitene nek kebutuhan go sekolah anake adol. Wah, iki ngedolan kok ora. Wis kono, anakmu pira? Tak yasake. Yen kowe butuh ijol dhuwit, kowe njaluk ijol dhuwit pira? Yen upama anakmu ora tok gawa marang negaraku, anak-anakmu lan bojomu nang kene kok ninggali dhuwit, kowe matura pirang triliun tak bayar kenceng. Waton kowe gelem tak boyong. Yen kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak pinangkani. Kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak turuti waton kowe gelem tak boyong. Ning yen kowe ora gelem tak boyong marang negara ing Pageralun, mongko kawulaku saya suwe saya bakal entek mergo padha tekaning pati ke Taman Pagebluk. Tinimbangane aku dadi ratu mengko bakal didunke dening kawulaku sinenggo aku ratu sing ora iso dadi pengayomaning para kawula. Luwih becik bakal tak entengake patiku ana ing Karang Kadempel. Tak entengake patiku ana ing Karang Kadempel. Kowe tak ruda paripeksa. Kowe tak jiat. Kowe tak peksa tak boyong marang negara ing Pageralun. Sapa sing mepalangi karepe Prabu Gendra Suropati, rawe rantas, malang bakal tak putung. Ayo, mengkari kowe matur, gelem apa ora Semar? Ora gelem aja lakon dosa. Bumi angus Karang Kadempel. Kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo kowe? Sabar Bagong iki iso dirembuk. Aja nganti dadi dretah, aja nganti gawe geger. Meneng iso ora kowe? Aku ngene iki ngewangi kowe, Pak. Aku sebagai anak kuwi kudu iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nek bapakku diancam Semar, kowe gelem wangsulan apa ora? Ora gelem wangsulan tak ruda paripeksa. Kuwi aku minangka anak iki kudune cancut tali wanda. Mula kowe mikir aku. Ora sing meng tok pengpenge meng gareng karo Petro. Endi dong ngewangi kowe? Domeng mendono mripate cok. Ana kanan kaya ngene kanan genteng. Kaya ngene kok meng do meneng wae. Ndekno sing tok tukoke sarung meng Petro wae. Gareng tok tukoke pecis meng gareng wae. Aku blas ora tau tok kaya apa-apa. Ning saiki dadi bukti bahwa sing pancen sambelani karo Semar ki meng Mas Bagong. Kowe meneng, aku ora iso meneng.
Wis to iki ratu iki nek aku ora sing mangsuli, ora rampung-rampung, mergo kowe engko mesti blegek-gugek ngene sinuwun. Sing ala dibuang sing becik digoleki. Oh, dudu watakku. Aku nek kira-kira ana sing arep ngisruh Karang Kajempel, arep gawe bucek banyu bening Karang Kajempel, aku sing ora trima. Nek dadi perang kowe wani apa piye? Lho, iki ngopo akeh wong ngene iki? Lho, lah kowe, lho aku ra mung sebagai MC. Nek dadi geger kan ini, orang-orang ini. Dapurmu genti. Kok kurang ajar kowe. Ngono kuwi sing aku sok ora seneng. Meneng aku tak omong-omongan marang omong-omongan karo kowe. Iki karo omongan karo ratu iki raine biru iki lho. Wis. Nuwun sewu Prabu. Sinten sampean wau? Gendroso. Lho iki sapa iki matane gedene ra jamak-jamak. Matamu e. Lho, urung-urung wis ngoneke matane. Lah kok yang ngoneke aku matamu. Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kajempel. Ngopo ki ya ngapa kowe iki? Wah, malah aku barang diseseni. Meneng ah. Ora ana sing ngodo cuma kejaba aku. Kok Prabu mriko sampun to. Kendel mawon Bagong mriko nek ngoten iki kaya wong kang slupan. Kaya wis dinengke wae. Iki sapa? Anak Ragile Semar. Lho, anak Ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak iasake loji. Serius. Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang diumuki omah kok serius. Aku ki ra blereng karo bondo donya, Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono. Nang aku kere. Dadi nek nang tak imingi-imingi bondo donya iki, nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono iki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira, sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Oh, panjen setan tenan kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Ayo wis. Saiki ngene Mas. Sing jeneng ukume adile wong nyilih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora usah dadak meksa. Hukume wong takon diwangsuli. Wis ngono kuwi. Urip ning alam donya ki mung rong perkara. Takon diwangsuli, nyilih disilihi, padhang peteng, mlebu metu, mati urip. Ngono. Dadi nek sampean ngongasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit masa ada langit. Sak sugih-sugih wong isih ana sing luwih sugih, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak digdaya-digdayane wong isih ana sing luwih digdaya, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih digdaya tinimbang sampean. Sak pinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku. Nek kowe arep meksa karo Semar ora iso, ana anake. Semar duwe kewajiban nang kene ora sak penake dhewe. Lho, yen ngono Semar ora gelem tak boyo ning pager alun. Mesti ora. Semar ki ora tau gelem diboyong nang ndi-ndi arep dipameri brana picih. Semar ki ora tau gelem. Semar ki nek wis gelem sugih. Semar nang kayangan ya Pak ya. Iki kakane Bathara Guru e, ha ta Pak? Iki Bathara dosen udu-udu. Udu dosen ora. Ajare kakane Bathara Guru. Bathara Guru kae adikku, kae Manikmaya, aku Ismaya. Kae adikku, kakangku meneh Pak Demutaga kae Tejamaya. Wah, aseme. Berarti dewa tenan kowe Pak. Iya. Wah, gleleng ki aku anak dewa ya Pak ya. Kapan-kapan dolan ning kayangan Pak. Rasa. Aku pengen renang ning Karang Kawidodaren. Karang Kawidodaren tok nggo renang banyune bucek. Juangkalmu meko ya. Semar Taruda paripeksa. Kowe arep ngruda paripeksa karo Semar. Betenge Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Sing nawedani apamu?
Wah, lah dalah. Wah, aku ya lah dalah. Dian iki menungso apa iki? Menungso tenan genah urip ngene padake anggepmu aku saka batreno kaya. Iki menungso tenan kedunungan nyawa. Wah, ayo ngendi pampane wong neter Kantik Dayan? Weh lah nantang tenan kowe. Hah? Muni piye? Muni piye kowe? Wih lho kowe kebangetan nek kowe carane ngono kuwi. Kowe kebangetan. Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat kuku karepe. Wah, mati tenan. Menungso ora tataran karo jajanan nyumbari Baladewa. Ratu Mandura Basumbari keparat. Kok Prabu muni kok muring-muring apa? Lah iki Bagong mau muni. Bagong serobat muni. Muni piye kowe? Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat. Lagi makler aku. Krungu disumbari Baladewa ki ratu ora tau mampu penantang kok disumbari karo ratu iblis. Bagong, non. Wong mau muni tenan to? Mboten. Bagong matur nek ora muni apa-apa. Senengane kok percaya karo Bagong lho. Kowe iki ya edan kok Bagong. Ha wis suwe. Lah wong ratune ora nyumbari kok Prabu kok kowe iki muni nyumbari Baladewa. Ha nek ora ngono, ha sapa sing arep mungsa? Lho, lah kowe iki bengok-bengok ki mau apa? Wis matur to kula niku meng MC. Kula niku meng nantangke. Nek ora tak ngontenke Prabu Baladewa ora tumandang karya. Tur melih kok Prabu menika kok ya manut karo Bagong. Oh iya ya aku edan kok ya. Lah aku ki ratu kok meng di Bagong bengok ngono aku kok njur nyeret ratu wae mau. Menes pun dilakoni mawon mboten napa-napa. Dirampungke sisan. Ratune metu sampean sing nyeret berarti dendame karo sampean. Wah, setan ya. Lah aku dadi digoleki mungsuh karo Bagong. Ha iya. Lah ngapa nang kene tengok-tengok? Kancane do nyambut gawe kok meng tengok-tengok. Kowe wong edan tenan kok kowe iki senengane. Ora pisan ora pindho lho. Karaku ya ngono to kowe ya to. Kelingan ora? Ora wis suwe. Merasa dieling-eling. Lho wis tau diapusi Bagong. Nate lho edan tenan kok Bagong iki. Lho perkara kula menika nembe wonten Ngamarta. Lah kok Bagong iki mlayu-mlayu. Matur kalian kula. Nuwun sewu sinuwun. Ingkang garwa plak Kapidara mboten ling Purwadasa. Kula wangsul bojo kula telu niku waras kabeh. Apa ora menungso ora tatanan ki? Aku iki gumen. Aku iki omong apa-apa ya do dipercaya. Omong aku kerep ngapusi ya, Tru. Heeh. Kok isih gampang do dipercaya lho. Pancen cedhis kok iki. Kowe iki gawe masalah. Gawe masalah piye, Pak? Ratu kae mesti ngamuk. Tantrimane ratu kae sapa sing arep nandangi? Lho, sapa aku ora ngopo-ngopo. Ha sing nyaret sapa? Lah rak tenan to malah ketiban awu anget aku. Alah ora masalah. Wong biasane ya nesu-nesu kok ya. Ndara Werku Dara? Apa? Sampeyan lila nek Semar diboyong teng pagar alun? Ora. Nek ora lila ratu mau kudu mundur. Yo, aja kuwatir. Ah, krungu ora kowe? Ah, iki wae mengono wae do dipercaya Ndara Janaka. Apa Bagong? Sampeyan ikhlas kelangan Semar. Nganti mati aku ora bakal iso kelangan Kakang Semar. Nah, nek ana Semar diboyong wong, aku ora trima. Nek ora trima sampeyan kudu iso ngundurke ratu. Tak ajari mengko aja kuwatir. Nah. Piye? Ah, iki kabeh Ndara Kresna ikhlas kelangan Semar. Ikhlas. Oh ya wis. Aku arep tok apusi ya ta. Cah pinter ya. Hus. Karo ratu kok cah pinter. Lah napa kula wis matur to. Kanugrahan iku nek cepak cobane ya bakal ndang teka. Lah Ndara Dasih ucape Semar. Mula wektu dina niki nek pancen sami mboten ikhlas Semar diboyong teng pager alun kula njaluk Karang Kadempel Kudu Padang.
Kudu padhang nek mboten padhang nggih sampun. Wewangunan lahir batin sing ajeng dibangun teng negara Ngamarta niki mengke bakal ngrimpet nyandung merga ana menungsa sing jeneng Gendra Swaropati. Kok Prabu Mandura? Nggih. Kedah tanggel jawab, yo tak tanggungi aja kuwatir. Yen mungsuh ratu kaya ngono kae mbok rangkep limo ora bakal tak pinggal loncat. Yen ngono gandeng aku wis dipasrahi Kresna. Mengko mundhak kesuwen ratu kae tak tututane Koko Prabu ing ngatos-atos ya Werkudara. Nggih. Melu aku. Yo ayo tak derekke bareng kakangku jaluk pamit kok. Werkudara sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Petro dalem Pak. Kowe aja terus enak-enak kapi enak. Kapi mendo. Wis Bagong kowe aja omongan. Lho, ora kowe iki Bagong kok ning kene iki ngopo to iki? Lukir. Iya Bagong, sampeyan wangun teng mriki niki. Nah, mriki niki. Terus aku nang kene. Kowe ngapa ta, Mir? Gus. Ngarep moncar sithik wae ra entuk. Ki Nalindra lho, Gong, ora ning ngarepe Nalindra. Oh iya lali aku. Madirana Pras, nggih. Kaya tepung-tepung kowe lah ketua Dharma Wanita. Heeh. Kula pasrahaken dhateng Jengandika Ndara. Iya, Semar aja kuwatir mengko aku bakal gawe tentrem. Nitik dhateng pasuryanipun Nalindra menika nuwun sewu lho, Den. Mboten disiki sing kuwasa ning niki ratu sing ora baen-baen. Kakang Semar, aja kuwatir mengko aku bakal gawe tentrem karang kadempel. Sinuwun ngamarta kula kanthi manjing sak lebeting wisma. Iya, Kakang Semar ayu tak derekake. Petruk, nom-noman karang kadempel diketapke. Aja banjur meneng wae. Masrahke lawan bendaramu. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Purna gati ning pananggilan Lurah Semar arsa nilaraken pendapi karang kadempel nalika semanten lumampah lon-lonan sareng Ranata Ngamarta eling-eling Nalindra ingkang wicaksana lahir trusing batin katingal saking Mandrawa gemebyar busananing Sang Nata Prabu Puntadewa